Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri watin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Nggih dumateng panjenenganipun ingkang hamengkugati nggih Bapak Jupriyanto saha Ibu ingkang hormati. Nggih keluarga besan saking Padaan nggih menika Bapak Sukir saha Ibu ingkang hormati dumateng panjenenganipun Bapak Keamanan nggih menika Bapak Polisi ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Telogongu ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Ibu tamu undang ingkang hormati dumateng panjenenganipun rombongan Campur Sari ingkang kula hormati ugi niki langsung mawon Pak sing jelas menika rada pemudane rada Nggih. Nggih semonten ugi pemuda khususipun Desa Dulukan ingkang kula hormati utawi sanes dusun ingkang rawuh ingkang kula hormati ugi. Saderengipun kawula matur wonten asa panjenengan sami monggo sareng-sareng nyaosaken syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Agung dene dalu menika kula dhateng panjenengan tasih pinaringan sehat walafiat tasih pinaringan sehat rohani jasmani paringi sehat boten antara beda menapa. Salajengipun selawat serta salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sahabatipun petolonganipun donya ngantos akhirat amin Allahumma amin. Bapak Ibu rawuh nggih intinipun dalu menika uri-uri kesenian Campur Sari kula sebagai sepuh desa nggih termasuk kesenian ketoprak kesenian dangdut nggih diuri-uri Pak sing jelas menika kejadian menika sing jelas niku kula suwun ayam tentrem adem amin beda menapa amin Allahumma amin amin nggih langsung kula kersanipun didampingi saking Pak Lurah Telogongu masalah sing jelas kula sing dampingi Pak Telogongu masalah kula mboten kelino nyanyi Pak lah niki Pak Telogongu badhe wangsul mawon kula ndek Pak sing jelas niku kula wau. Lah niki kersanipun didampingi Pak Telogongu monggo Pak Telogongu saged rawuh wonten monggo panggung. Kirmatan kagem janipun Pak Lurah saking Telogongu Pak nggih. Nggih Pak Bambang Pak. Monggo. Kasuwun berkah donga pangestunipun Bapak. Kersanipun dono Allah teh bojo loro ki piye to? nggih termasuk kalih mangke pemudanipun Pak Mujiono kula suwun Pak Lurah Telogongu khususipun Pak Mujiono kersanipun ketujuane pemudanipun kula suwun dipun gatosaken saking Pak Mujiono. Nah terus maksudnya ingkang nomor 3 mengke ditambahi Pak kami tuwa Pak Wasito kersanipun ngatur napa ingkang dados kersanipun hajat menika kersanipun adem-adem ya termasuk sakmenika pun gremes udan. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo Pak Telogongu kula suwun kanthi sanget minggah wonten panggung. Monggo Pak Lurah saking Telogongu nggih. Kasuwun berkah donga pangestunipun kasuwun jenengan murwakani rumiyin menapa ingkang dados kemaremanipun jenengan ngersake tetembangan punapa mangke tumuli kagem kanca-kanca. Dadi sing sepuh ki yo murwakani sik nek babagan bojo loro wis tak kei. Nggih. Nggih, monggo. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu nggih. Sugeng amirsani niki Campur Sari. Nggih nuwun sewu jane kula niki ewoh Pak Ibu nggih. Setiap Mbah Dulukan munggah panggung mesti aku kondampingi. Jane aku ora butuh kebutuhan udan iki mau Mbah, nek teman tok Mbah. Gandeng aku iki ya wis anake yo mbah rambuh yo aku manut. Wong kula nggih asline Dulukan iki dulurku kabeh. Mas Anwar nuwun sewu jenengan ampun nggih. Mboten, ampun nggih. Aku nek dikonconi sindan soalnya aku saiki wis rada piye dadi aku mending ayem dikonconi karo Mas Anwar. Ngoten.
Nggih nuwun sewu Bapak Ibu para tamu undangan sedaya. Nggih. Niki kula dados wakilipun Mbah Ndulukan mbok menawi mangke Mas Anwar, nuwun sewu Mas Anwar. Kodanan nggih. Nggih ngeten. Aku tak nderek dodo swanten mangke nek lali elingke Mas ya. Nggih nuwun sewu Bapak Ibu para undangan mbok menawi mangke anggenipun kawula gujejekan wonten ing sasana mriki kula nggih nyuwun pangapunten kemawon nggih. Nggih ngoten. Nggih. Jane kula niku jenengan mageng mriki Mas Anwar. Wong udan-udan ae ndak. Kula iki nggih soke woh Pak Lurah, nggih ndampingi Pak Lurah niku. Aja wah tak dongak-dongakno besok kowe dadi lurah ya Mas ya. Amin. Lah mangke sing MC rombongan iki mboten wonten. MC nggih lurah. Oh nggih amin. Amin. Alhamdulillah. Pangestunipun Pak Lurah. Nggih amin. Kula tak nderek dodo swanten nggih. Nggih, monggo. Mangke nek lali aku elingno. Insyaallah siap. Kangening ati. Oh, kangene ati. Dibawani nggih. Bawa mawon. Mangke nek bawane kula senang insyaallah saged tapi nek larase mangke kersane mbak-mbak mawon. Oh, alah siap. Nggih, nggih. Pun monggo. Kangene ati. Laras pelok. Kidung tresno dokas maran latihan Niki nggih nderek gladi wanuh kok, Bu. Nggih. manis tapi srindra to ing netra rene ambak dolokan kok aja sendakep ae Mbah. Aku iki disigra kok malah mas sendakep kok anyepen. Alhamdulillah keluarga Bapak Jupri ini anggenipun ngaimaken Mas Riko nggih. Nggih. Niki pikantuk barokah diparingi jawah sampean aja sedih nek udan. Iki udan akeh sing nunggu akeh. Adem rezekinipun Pak Lurah. Suwe hangangeni darmaning lara branti solaka taman woyo ora ana usada mosok jane ora pantes nggo sarung nggo peci sandal lili yen ratamu sliramu wong manis terus piye Mas? Terus pripun? Terus pripun Mbak? Lali aku. Nimas manis nyoto kang
Diogas marahan aja mbok acungi jempol mengko nek soalnya kuwatirku nek Mbah Ndulukan munggah meneh mesti ngajak aku meneh Om monggo Mbak Roro Ayu mangke aku masak betok Mbak nggih jenengan sing lajengke nggih nggih engko ngene Mbak tak warai njaluk sangu karo bose nah ngono lho nggih mbah rambuh Mbah Ndulukan ben ciblok sangune ngono lho dilalain iki rak lurah to Pak dadi iki ora samar kesaingan nek dadi MC meso kalah karo Pak Lurah nek kula lah dilalain iki Pak Lurah ngoten dadi iki aku ora patek was-was oh nggih nggih sabar Mas nggih Lina asmaurane sabar Niki rak kira wakil to Pak. Niki rak jane kan Pak Lurah niki. Nek wakil mriki lah niki rak wakil kula. Nek cara timbalan ping 3 ki daerah kene pira aku ya ora paham. Babakan kuwi rasane gagas sing penting ngaturke lagu. Anjir. Ono ing sisih
tansah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Pripun Pak? Nggih, rombongan niki. Alhamdulillah kompak. Niku bapak kok langsung meneng ae. Loh, Pak Lurah mosok kon ngene-ngene iki ya ora patut. Yo Kok mirsa. boten sios nyanyine Ndek wau lho. Boten, Pak Lurah menika cukup wakil. Nggih. Pak Lurah iki bagiane mirsani. Kangen ning ati ya, Sampun Mas. Pak Lurah. Nggih, matur suwun. Nggih, ranten wedalipun sampun dalu. Nggih, kula nyuwun pangapunten kalih panjenengan Mas Anwar saking Matur nggih, suwun. kalih dulur-dulur kawula desa Ndulukan khususipun nggih nyuwun pangapunten mbok menawi wonten klenta-klentunipun, kurang sopanipun, kurang tobositunipun anggen kawula gegojekan kalian pandulukan, kalih dulur-dulur Ndulukan kula nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih matur suwun. Nggih nun sewu ganggu Bu. Telogongu nggih ngapuntene nggih ndelalah gremis mboten saged wangsul. Nggih nun sewu pangapunten Pak Bambang kula ganduli masalah pun sing jelas kula mboten nate ngaten iki Bu. Nggih matur nuwun saking Pak Lurah Telogongu. Nggih matur nuwun sanget khususipun sakmenika Mas Muji pemudanipun saged di pratekake monggo ingkang badhe nyuwun lagu napa. Oke, ngaturaken gungi sembah suwun jaripun Pak Lurah. Matur suwun. Iki menika sampun murwakani. Paling ora sing sepuh wis disiki Nggih, Mas. gilirane kanca-kanca. Iki mau atensi ana lintang asma